Kelanjutan ya ayo mas jelundang lur. Jelundang di posisine nebang gedang kene Omarno. Nunggu. Di peladangan pokoknya. Kayak lama bocus duwisik. Ini lur ya. Kan jelundang. Nah, posisinya jelundang lur. Piye iki? Lah lek manggul lho mbok kepiye iki kok. Terus tambah lak emu manggul. Waduh lur. Hei. Ya, niku ono bekno. Masalah kae. Ya lur, niku ono lur. Jelundang. Wah. Arek nebang pisang. Wih, bekno suluh kepoke. Ya lur. Jelundang ya. Kayaknya nek susu manuk. Ya. Sing tak tebang kuwi, iki gedange ra ketera lur. Ketera. Iki aku sik arep nebang gedang ganti video me bojo iki ngene. Gue nebang gedang. Iki jagung ora iki kok. Ah, blusuk. Ora ketero.